Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalat wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa ajma'in Amma ba'du Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Utawi kabeh puji ku kedue Allah ja ja datik no Allah di ja'ala Allah di kang ja'ala kang dadekno sopo Allah Gusti Allah sing dadiakno kita mbahu ing kitab Allah. Yaiku Quran wa sunnatana nabihi lan tindak lakune nabi ne Allah. Sing diarani hadis-hadis iku nyritakno dawuhe nyritakno tindak lakune kanjeng nabi. Al-Qur'an lan hadis didadekno Gusti Allah ing nasi lan alannas. Eh, timaddan ing kanggo pondasi, tetanggenane pondasi. Alannas ing ngatasé para manungsa. Para manungsa Urip ono eng alam dunyo, sing ujian lulus suwargo gak lulus neraka Supaya cek lulus isom lebus suwargo tiga pondasi dikai dasar Quran hadis. Fihaya dunia ing dalam waktu urip ono eng alam dunyo. Zaman urip no alam dunyo. Para menungso kait dasar supaya cek selamat nganggo Quran dan hadis Quran itu singkatane kitab sak jagat mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad disingkat jadi Quran habis itu sudah ada ada lagi kitab semedun ring alam dunia Quran kitab terakhir Kakan ya ya Nabi Muhammad juga singkatannya persane Nabi sak jagat. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad habis itu gak ono Nabi maneh. Quran dijamin gak bakal bisa dirubah sampai di no kiamat. Dirubah sak huruf bekonangan. Lagi tampil tampil sak sausen Nabi Nesedo dirubah sak gelemi dewi karu para termasuk kitab Taurat, kitab Injil, kitab Hindu, kitab Buddha sing asli wis gak nemokno. Wanja alalan dadi ana sapa Allah. Dadi no ulama ahu ing pira-pira ulama-ulamae Gusti Allah. Wong-wong sing diparingi Gusti Allah dadi wong pinter agame. Sing tugase nerusno perjuangane Kanjeng Nabi Muhammad. Iku diarani ulama nek Jawa kiai-kiai, kiai. Sing sampeyan kabeh iki lanange maupun wedoke eh, kiai ulama ulamae kana lanang ono wedok lho. Sampai kapa sing dicalok noh. jadi ulama-ulama kiai-kiai lanangi maupun widoi e, untuk tugasin rusno perjuangan ikan di nabi no alam dunyo lah sarate tadi kiai kudu pinter ngaji sarate pinter ngaji kudu gelem mondok kaya sampean kabeh ngene iki Yamene sik tenguk-tenguk lanange wedok e eh, padha belajar agama, ngres pinter diulangno, diulangno, diulangno. Cek duwe ditel ulama. Dadi syaratte kiai kudu pinter ngaji. Ono kiai kok ga iso ngaji, kiai model opo Kiai kudu lulusan pondok pesantren, pondok pesantren. Soale ono pondok pesantren diulangi ngaji oleh ijazah negeri sing dipadakno lho lan ngaji lan dadekno sapa Allah maris warisatan ambek ing maris para ah, nabi-nabi maris para nabi-nabi Ah warise para nabi-nabi wal mursali lan para utusan-utusan kabeh. Ta ki pewarise peneruse para nabi, para utusan ya sampeyan kabeh iki. Khususe wedok-wedok iki, kok ngentuk museng mimpin masyarakat nang desane dhewe-dhewe. Ulangi, ulangi, ulangi masyarakat cek ngerti agama ku tugas sampeyan kabeh. Wes ini temenan. Awas lo ngajus sekno kene kudu nggo kitab lho. Sing turu nggo kitab kualat lho. Awas lanang-lanang sing gak nggo kitab, mosok ta kitab merek 5 5000 ana gak duwe kebangetan Padha regane nopo Godoh tempe loro. Ana sing turu ndek kitab semua Jiwir kupinge sing dawa iku. Awas lho, gak manfaat elmune. Wajib nggo kitab. Bukan sunat sing gak nggo kitab dosa. Ayo lanang-lanang sing gak nggo kitab mau cekel wedok-wedok oh, sing so, gak nggo kitab. Wong kitab murah blok kok gak nggo. Wes dirungokno, dititeni besok nang diulangno. Nok masyarakate. Wassalatu wassalamu wassalatu ta'itambai rahmat. Ngecoro saya patah, apa Rahmat ya bahasa Arab yuk. Jadi gak ada coro Jawa ini, ini coro ya kasih sayang lah. Wassalamu lam tambahi keselamatan. Iku ala sayyidina mugo-mugo. Yang e atasnya gusti kita. Sopo gusti kita Sayyidina Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad Salawat alam salam Muga-muga tetap marang gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad Kita ini carane makna ini Pokoknya kudu iso nirokno lho Caranya makna ini Mubtada khobare Melok ngaji kene bolak balik tak cerita onu, wajib iso nirokno Caranya makna anani carane nyarteni lan ditulis kita piti simpen kanggo besok hari tua Allah di kot balakona Allah di kot Allah di kang kot kang teman-teman wus nyampe no kot balako kang teman-teman wus nyampe no sopo Muhammad awas rujue eh di sini, nyampe nona engkito opo sing di sampe no risala tarobina eng tugas tugas songgo pangeran kita risala malaikat utus ya tugas tugas kanya nabi gua tugas tugas tak pengeran pangeran tugas mau kong nyampe no ring sambian kabeh la nah, Kanjeng Nabi wis nyampeno na tugas-tugase. Wong ngandani menungso cidalan swarga. Iki dalan raka. Wis disampeno kabar ring kita, la engko tugas sampean ku terusna. Nyampeno dawe Kanjeng Nabi ring para menungso. Nyampeno dawe Gusti Allah ring para menungso ku tugas sampean lho. wanarjulan arab arep sapa kita wanarjulan arep-arep sapa kita ala syafaatihi ing ngatas se pitulunge kanjeng nabi syafaatu cara arab cara jawane pitulung pitulunge muhammad lo rujuke muhammad ya kanjeng nabi pitulunge muhammad fi yaumin dalam dino dina kiamat iki maksud e Kito arep-arep besok nalikane wis dino kiamat sing kita arep-arep syafaate Kanjeng Nabi, pi. pitulunge Kanjeng Nabi. Pi. Gusti Allah Taala ngendika, upamane aku gak gawe Muhammad temen aku gak gawe donya. Wis gak gawe alam-alam ini iki. Jadi Gusti Allah gawe alam sebarang kalir bintang bulan bertaburan gak karuan muka Gusti Allah gawe kanjeng Nabi Muhammad. Lu no soale Gusti Allah sekadung digoreng kancing kanjeng Nabi Muhammad sal ta to wasfa tu safa. Coro Jawa Muhammad sal to sak penjalukmu tak turuti Muhammad cara-cara salon jalu asirotu bakal den paringi sapa sira Muhammad sak penjalukmu tak turuti nomor 2 wasfa tu safak. Muhammad ape nulungi sapa tulungono udah apal loh loro iku sampeyan men dadi kiai dadi pejuang kudu hafal dawuh Gusti nang kancanapi siji saltu to loro wasfa tu safak. Kusdalawas kandhung ngendika ring Kanjeng Nabi Muhammad sak penjalukmu tak turuti jalu apa. Ape nulungi sapa tulungono? gara-gara Gusti Allah wis ngendika Allah gak bakal nulayani janji-janji-ne. No. Besok Nabi njaluk ring Gusti Allah bukan njaluk surga, bukan njaluk ganjaran, bukan njaluk weda dari jalu apa? supaya kabe umate termasuk umat-umat Nabi biyen supaya ojo sampai melepun rokok, supaya kabe melepun warga. Lah, Gusti Allah kandung kandung dikanya. Gusti, jenengan kandung terus saja penjalukku lo turuti, iya Muhammad. Lalu itu lo gara-gara Gusti Allah menggantikan Nabi Muhammad, malah lo menungsa menungso, -menungso. gak bakal mlebu rokok, menungsa-menungsa bakal mlebu surga. Bab iku kita kudu ngakeh ngakene no, maca selawat. Kita kutung nduwe tata krama ring Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad, Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad, Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad, cara rape Sayyidina, Sayyidina, Sayyidina. Cek nduwe tata krama, jadi dikokok Muhammad, Muhammad, Muhammad nek gak nduwe tata krama. Waduh karo yang presiden kok Soeharto, Soeharto gak duit toto kono Pak Harto, Pak Karno, Sayyidina Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, Corojo, manfaati, Coro Jowoni. Wanarju ala syafaati fi dalam dino kiamat layan fa'u kang ora migunani Ora manfaati jare cara maknane Orang manfaat ya orang migunani maal mal opo bondo opo dunyo brono coro saiki nan piro piro anak anak besok nalicanis di kiamat langit langit termekrempu, bulan bintang bertaburan lir dewa waktu digiling kerepes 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 menungso bakal urip maneh cukul main dengan body baru Tadi awak nggak gumiso no akhirat gak podo karo awak no endunya iki. Awak no endunya dicot jojoh loro. Awak no endunya iso mati, bisa awak no akhirat gak iso mati sampai triliunan tahun. Do, bisa nanti kan di no kiamat. Duit duit sing saman kumpul no alam doanya manfaat ora ono. Kecoba duit sing disedekah no. Ayo, doya anak sing jadi jenderal, jadi menteri gak ono gunane ngasih Pak Harto Pak Karno gak ono gunane duwe anak nih temen-temen lo anak gak jadi wong sing ape kelakuan nih Hati yang bejo banget nek ono menungso duwe anak di pondok no soalnya ono pondok belajar agomo bejo banget nih ono menungso duwe anak lah, pinter agomo itu bejo bejo nih menungso Sopo, ya Bapak mbok sampean, ini kak calonnya penduduk suargo, gak calonnya penduduk selamat, gak bakal melepun rokok, gak mungkin itu anak di pondok, no. Mondok sak jam ini podok karo wiritan setahun. Sapi redusannya ni pak nih mbok nih, miturah dawe gustian lo, no hadis kutisi, ini anak ini di no. Di sepura kabeh, aku nduwe lengkap katisku di Allah. Waka nalang ndika sapa nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, nalikane kanjenengane ditakoni para umat sedaya kanjen Nabi ana Sama Saman medun ring alam donya tugas sing paling penting tujuan sing nomor siji niku noponya nabi jawabnya nabina Bu istu li maka rimal akhlaki Inna Bu itu angin pestine dan utus sopo ingsun diutus medun ring alam donya aku diutus Guya Allah medhun ring alam donya itu tugas sing paling penting me siji No pokoknya nabi li uta mima krana nyempur nakna no sapok ing Sun Karana nyeempur nakna no sapok ing Sun nyempurnak no, nyempurnak no, maka rimal ah lagi ing Ba sing tata kramo Dipira-pira kenek pira piro bagus sing tata kramo ya kenek Fa Gu mungko ngucap al-fakiru. Sopo wong pekir Pekir maknanya butoh Wong sing butoh ilah rahmatillah Mare kasih sayangi Allah Ngediko Sopo Abdul Ghafur Hadihi utawi ikilah kitab ya. Hadihi ini maknanya Rujuk menguri ya. Rujuk ono yang menguri ya Hadihi risalatun Hadihi ai hadihi risalah Iku risalatun Berarti kadang orang nuju menguri. Hadi ay hadi risalah. Utawi ikilah tulisan kitab. Iku risalatun tulisan kitab. Buku catatan coro saiki. Kitab iki merupakan catatan-catatan. Fibayani ing dalam rangno padu ilil akhlaki piro-piro utamaning tata krama. Katon tata krama iki macem loro, ana tata krama elek, ana tata krama apik. Lha no kenok genang diterangno engko tata krama sing apik-apik alkarimah makang mulya-mulya. Apa bae yo tata krama apik iku? Wama yata'an laku biya wama lan kelakuan-kelakuan, maiku maknani macem-macem, ya ono ma makno barang, ono ma makno kelakuan, ono ma iku makno benda, sak turute, jadi di lo situasi ini, itu barisan tentang maknani ma, ya ta laku kan hubungan apa ma, Ya tak lakukan hubungan apa mabiah kelawan fado ilil akhlak Kelakuan-kelakuan apa sing isu no saman tadi wong toto kromone ape. Miturut pendapatku Kelakuan sing paling so cepet no saman toto kromone ape apa ngaji kaya ngini ki Nanti kitab diwasi pisan Enggak kitab berarti beling, endur gak mau kitab sopoh itu iki wong entuk gak tuku. Wes, dadi tata krama sing kelakuan sing paling cepet iso dadi ana sampe dadi wong tata kramane apik, ngaji kaya ngene iki. Ngaji nang no pondok kaya ngene iki sik diulangi oleh ijazah nek daftar dadi polisi, <güler> daftar dati abri, daftar dati menteri, saya iso ngaji, iso dadi kiai. kiai wedok pisan kiai wedok apa tak cara jawa nih punyai punyai lak nyai mbah ne wis sakarepe lah ngono bae wa may ta'allaqu biha makhudhatun kang den alap minal qur'ani sanga qur'an makhudhatun den alap dasar-dasare apa sing tak nang kene siji diambilkan dari Al-Qur'an. Nomor lalu, wasunatin landawai khanye nabi, itu hadisnya khanye nabi. Dawai nabi, hadisnya khanye nabi, dasar nomor lalu, Al-Qur'an eh, hadis. Nomor telu, wa'akwalil ulama landawai poro ulama-ulama, dawe poro kiai-kiai imam safi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, wong ikulah sing nyatet di Quran hadis iku bungso imam-imam hadis iku dicatet sausya nabi Sido oleh satu tahun satu seket tahun saat durungnya itu dilarang nyatet Quran nyat hadis Quran dicatet sausya nabi Sido sekitar oleh bungso limualas tahunan Zaman Abu Bakar, Quran durung dicatat. Zaman Umar, Quran durung dicatat, gak mulai dikumpul. Zaman Utsman tadi presiden, gak ono pengumpulan Al-Quran. Dari mana? Dari menungso, menungso, sahabat, sahabat. Sing apal Quran, ono sing apal sak jus, ono apal limang jus, ono apal telung jus, dikumpulkan dari siji dari Al-Qur'an tapi pencatatan Al-Qur'an itu termasuk wis bid'ah bid'ah itu kelakuan yang zaman kanjeng Nabi Durungono sehingga kanjeng Nabi Dianakno itu jenisnya bid'ah pencatatan hadis ya juga bid'ah mergo zaman kanjeng Nabi Durungono tapi bid'ah itu macam-macam aja digebyah yang podo asine kullu bid'atin -ah dolalah ya kb tak salah, waduh nih KBP tak salah, mari salah kape ini termasuk pencatatan Al-Qur'an itu zaman kanya Nabi ya belum ada bahkan pencatatan hadis dilarang karo kanya Nabi mudah campur karo Qur'an apalagi muni soheh, muni do'if, muni hadis-hadis mau untuk iki bid'ah kuh hadis sahih hadis doiku sudah sekitar 150 tahun saus e Kanjeng Nabi seddo. Pemanekar kitab sing paling nemen bid'ah iki ta kitab Bukhari, kitab Muslim. Iku kan wis gaweane para manungsa, cathetane para manungsa, termasuk buluhul maram. Wong sing ngaji kitab buluhul maram bid'ah. Ko buluhul bukan Kanjeng Nabi sing ngarang. tapi saya ngarang sudah ribuan tahun sauih kanje nabi Sido dioto ana bab whu bab salat ba Adus. hatian hati-hati sawn kudu ngerdi ngojo begak bengok koong pacjirankulubit atin dolalah kabB bit taksa sebuargo wong ciram lebun rokok kabeh ne ana carane ayo ngomong ngerrap pisau kan ngomong Wes bidah aku macem-macem yo ana bidah sing wajib. Lho bidah kok wajib kaya apa contoh contone bidah wajib apa? Madrasah pendidikan. Biar jaman kanjane wis gak ono cah sekolah ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah ndak ada. Sekarang wajib ono Soale nek gak ono sekolah ibtidaiyah, sanawiyah, gak ono TPQ buiar agama Islam iki. Iku bidah sing wajib. Ana fitnah sing haram kaya apa? Tanda anak tuban ya, temulung temlung, temlung bareng daplang daplang, diluk diluk katok silite, dangak dangak katok susu ayo haram buku meh. Ku bed a zaman jenakan nabi ka ono. Es dari kaulin nabi, krono dawe, kanya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulul jannah illa hasanul akhlaki, La yat khulu ora iso mlebu ora iso mlebu al jannata ing swarga. Ora iso mlebu swarga. Sapa? Ilal hasanul akhlaqi anging wong kang bagus tata kromoni. Katingingi som lebu warga iku jare Kanjeng Nabi wong sing tata kramane apik lah tata krama iso dirubah liwat ngaji kaya ngene iki. Tata iso dirubah liwat mondok kaya sampean kabeh ngene iki. Niki lho tujuane ngerubah tata krama. Lak gampang tah ngene kok gak iso. tapi eling-eling saman bukan tujuannya cek toto kromo samen tok sing dirubah cek berubah tapi saman besok kudu seng ngerubah toto kromo ini masyarakat Bos iki sing dijaga jaga no poro wali songo lo apa yuk karek pondok sunan derajat diseradah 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 macam-macam Ya sopo tugase sampean kabeh iki tak calokno untuk mimpin agama untuk seluruh dunia lho sampean, bukan seluruh Indonesia. Ayo pirang-pirang sampean akeh iki. Ngono nek dadi kiai kabeh ndane ora menene dunyane. Bab pertama fadilatul Utawiki, akal. Utawi iki utamane akal. Akal, bolak balik tak cerita, no, akal bukan menungso loh, menungso bukan akal. Akal makhluke makhluknya gusti Allah, sing ditugas, no, kongon dati penasih hati menungso. Akal manggon di otak, menungso manggon, no, ati hati. Menungso sih no, njuruni hati. darah paling kotor membeku, iring diteng sing diarani tengah-tengah hati, ana menungsa. Supaya menungsa cek selamet iki akal. Akal manggono sarine air mani sing putih bersih sing diarani utek. Nek ngurine utek sampean ana jenenge akal. Wedus ndek utek tapi gak duwe akal. Sing ana hanya menungso. akal lan manungsa ku jenenge rohani. Akalan manungsa gak iso rusak sampe trilyunan tahun. wisuk mlebu warga, ya akal karo manungsa. Wisuk mlebu neraka ya akal karo manungsa. Akal iso pinter nek gelem ngaji. Kaya ngene iki. Masih anake Pak Kiai pinter setengah mati nek gak gelem ngaji bodho le waliwo kae kebu. Plunga-plungu. manisane wak jan wak ran wak mah wak gelem ngaji yo pinter ngaji nah sampean gelem ngaji supaya akale pinter akal kuwe alat rekaman wis yes. nah akal garis besare yo yu iku sing critakno no alqurane ka nalikane Gusti Allah pingedhone menungso ring alam donya Waktu ku wadhahe menungsa sing diarani jasmani wismari. wis mari. Nandikane mbok-mbok sampean meteng 120 dina. Nek njuru wetenge mbok sampean ana makhluk loro, siji awake menungsa sing bahan bakune teko lemah, loro nafsu ne menungsa sing bahan bakune teko pesane setan. Setan pesane wuwone genin neraka. Nafsu manggono jantung fungsine nguripi awak. Awak karo nafsu jenenge jasmani. Manungsa mergo awak wis mati, jasmani mati ampe medhun ring alam donya. Nalikane manungsa ampe medhun ring alam donya entuk ujian lulus swarga gak lulus neraka. Gusti Allah mengadakan upacara Geden-gedenan, para mulaikat Ditekan Saat si kumpul sedaya Gusti Allah pidato. eh Para mulaikat Ini Jailum Fil ardi khalifah Jari Al-Qur'ani eh, Para mulaikat Aku rencana pengedona menung Soreng bumi urip non juru ne awak awak gak iso urip ne gak digerak non nafsu nafsu bahan bakunya, ne wowo genin rokok bagaimana pendapat we para malaikat masa allah malaikat bareng di kandani gusti allah Nek menung sampai di bumi, bumi penuh sesak dengan jin pri perayangan, gendru, gentayangan, setan-setan kelayapan. Ngorat, sing ditugasno Gusti lakon ngorat ngaritno sapa sendel dening wani medhun ring bumi dadak menungsa pe didonor ring bumi upamane menungsa katik urip nok jurune awak awak gak iso gerak nek gak digerakno nafsu nafsu gak iso gerak nek gak digerakno setan setan bahan bakune wuwone geni rokok. Bagaimana? Gusti Allah diunjuk rasa geden-gedenan. Molekat wah jadi gak bupati tok diunjuk rasa, Gusti Allah diunjuk rasa. Kata omongannya molekat kasari setengah mati ngomongin ini no Al Quran ini Gusti Allah atau jahalufia mayuf situfia dima wanah nunusam bihubiham di kawanukot disulak. Gusti Allah saman kok mentalane, saman kok tega nih. Wah menunggu sampai saman donoring bumi, bumi penuh sesak dengan jin pri perayangan gendruh gentayangan setan setan kelayapan. Oh pemanah menunggu sore pelak jurune awak, awak gak iso gerak nih gak digerak nafsu, nafsu gak iso gerak nih gak digerak no setan. Gusti Allah ojo di terus no pumbung ke baju. Gak kira dunung, gak kira dunung, Al-Qur'an itu berkata, Sama seperti ini, sama seperti no, itu, di sini, no, di sana, di sana. lagi tabok colong-colongan, paten-patenan. Itu jenengnya wayas pikuti, Mak. Pumpung, durung, kadung, ojo, diteruskan. No. Tidak kira bisa melebus warga, gue si paling-paling menungsung membuat rokok. Gusti Allah muring-muring ini kok inni a'lamu ma'la la ta'lamun. Malaikat kon ngerti apa? Buyar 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 buyar. Malaikate buyar dhewe-dhewe mulih ring wae dhewe Ana malaikat Tuban, malaikat Bojonegoro, malaikat Gresik, malaikat Lamongan. Lho, gara-gara Gusti Allah dikeploki malaikat, malaikat gak ngandel nek sama iso nglakoni apik. Gara-gara ikulah Gusti Allah kok coro kene yang eh pumpung durung dikeplok malaikat, mulai kat sik menungso aku tak enggawe di penasihat yang paling canggih kang gua awakmu sing iso nyelamet awakmu besok narikane medun ring bumi tak persi Malaikat kat di kati malaikat ne mulai kat jenenge akal akalis mari ngkonguri ceritane gusti allah tak alangan diko akal wonten dhawuh Gusti. Aku durung tahu gawe makhluk sing mulya nek awakmu. Kon ngerti tugas makan mboten Gusti. Ki lho menungsa sampe bumi. Ampe urip nek no, jroning awak. Awak ga iso gerak nek digerakno nafsu, nafsu sing manggono jantunge melalui peredaran darahe. Nafsu ga iso gerak nek digerakno setan. Akal tutno menungsa saya, siap Gusti Allah. nasehato no kanda no no tutu pisan-pisan wak lir bagaimana kal? siap, bismillah awas lah kal menungso melebun roka wakmu katut menungso melebun roka wakmu ya katut ikulah ceritanya asalnya kedadiannya akal akal persane molekat, molekat persani suargo Tadi Gus nanggi Suwargo diperes tadi malaikat, malaikat sehari ini tadi akal. Gus nanggi Nroko dipers, tadi setan. Quran yang ngomong ngono mimari gimana? Setan dipers, tadi nafsu. Menungso manggono jurni hati. Nih menungso nuruti nafsu, nafsu, nafsu. Bolone setan Nroko panggonane. Ni. Nih menungso nuruti akal, akal, akal. Bolone malaikat, suargo panggonan wis roh garis besari eh. Allah ta'ala Allahu nurus wati wal ard masalunuri nuri kamishkatim fiha misbah Allahu ta'ala Allah nurus wati kang madangi piro piro langit wal ardilan bumi langit bumi isopadang padang mergo gusti Allah sing paring pepadang La langit bumi nak no kene dicontokno apa ya menungsa. Menungsa iso oleh pituduh. Sing paring pituduh sapa Gusti Allah. Pituduhe lha kok liwat akal. Kok akal sing iso ngrekam ilmu-ilmu gak karuan iki engko digunakno kanggo nyelametno menungsa. Masalunuri tepo teladane pituduing Gusti Allah. Yo Kamis katin. Kamis katin. Kaono titike telu Titik etelon, nuri, kok ilang lereng di. Cholong sapa iki? Iku biyen, Cak.

Iki ku jenenge Miskat. Hmm. Amiskatin. Iki nek kaya saiki lampu ngono ku njurune ana Kak, lampune terus kocone iku, kocone iku Miskaten. Iki cara Jawane gak ana sing pas iki. Ngono sing aranane. <laughs> Sak karepe demane opo? Oyo wadah e wadah, wadah teko kaca Miskat. Wadah teko kaca ngono ae. Fiha iki endah la mis, miskat misbah ono tawe lampu. Saiki masjidine gak ono lampune ya peteng. Biyen zaman sak durung ono listrik wadah e lampu teko kaca, nek gak ono lampune ya peteng. Iso padang gono lampu ne, iki lo nek kapan ga ono akal, Ya kaya sapi kaya kebu, Budu ne wali iso pinter mergo ono akal, Akal disindir mis bahun lampu, Ikulah, Samban ini contohnya kaya miskat, Ya no awak sama ini miskat, Bodi, Nak jura awak sama, ana sing diarani rohani, rohani siji menungso loro akali menungso, menungso iso pinter mergo ana akal. Miskat jasmani, misbah iku rohani. Miskat iku awake menungso, misbah iku akale menungso. Nek njero jasmani sampean ana akal. lantaran akal lo malah wong Amerika iso pesawat terbang wong Jepang iso nggawe motor biarkanlah mereka ngurusin dunya, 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 tapi sampean sih sama tugasnya ngurusi akhirat gunano akal sampean akal iso pinter nek gelem ngaji ngusindiran sokogus tiyanlah Nok juru jasmani sambian ono akal, nok juru miskat ono misbah. Wakola langgan di kosopo Allah aidon halimane. Yukriju minat zuluma di ilan nur. Ngetok no sopo Allah humeng poro menungso. Minat zulumat Zulu mati itu makna aslinya peteng ya, makna murate kebuduhan-kebuduhan. Ila nur, nur makna aslinya padang ya, makna murate nuriku, Maring kepinteran-kepinteran. Kusya Allah ngetokno saman asal ya, toko peteng ring padang. Kusya Allah ngetokno saman kabeh asal ya, toko budu lewa-lewa koyo parang gelem mondok maleh oleh nur maleh oleh opo oleh pinter sing oleh nur nur panggone nok endi panggone nok akal Tadi, akal iki dalam keadaan kaya rekaman kosong akal iso pinter nek gelem belajar menungso gak podo loh menungso sing nok jroning ati menungso di rekaman loro jari no al Qurane roki bun ngerekam kelakuan apik sampean ngelakoni apik sak semut budak tetap bakal totalan Atit ngerekam kelakuan elek sampean ngelakoni elek nonjuru genuk tutupan kekep tetep besok bakal totalan Iku menungso menungsa iso nglakoni apik akal sing ngandani akal ngandani menungso riwat sumsum operan nafsu no jantung nguri pijasman ini menungsa melalui peredaran darah melalui otot otot pusate nggonone jantung no n jantung sama no nafsu La akal pusate ana utek. Utek ngandani kabel liwat sungsum. Sungsum berjuta-juta kabel. Iku mek alate tok. Akal tugase nyelametno manungsa. Tapi nek nafsu tugase yaiku nguripi awake manungsa. Nafsu asale teko neraka, nek akal asale teko swarga. Kau Rasulullah Shallallahu alaihi Wasallam sallam <SILENGALAN> Awa lu mawtai kawitaning barang Kau kang kokang datik na sopo Allah Iku al-agru akal Mau tak cerita no Nalikani menung sampai medun ring alam donya Gara-gara gue dikeploki dikeplokin mulai kati pers dari akal barang akal wis mari Gusti Allah ngendika fakwala muka ngendika sopo Allah Gusti Allah ngendika lau maring akal eh akal aku durung tahu gak makhluk sing mulia kaya wakmu akal akal akbil madepo siro. Fa'ak bala moko madep sopo akal Madep ini akal, akal madep Maksudnya akal siap Dhatikno saman melebu suargo Akal siap Dhatikno saman kelakuan api Akal disen dhatikno saman Wong pinter agomo Fa'ak Nomor loro Sumakola banyur ngendiko sopo Allah Lau maring akal akal wonten tahu adbir mungkur rosiro mungkur madeporono jadi mungkur ay madeporono akal faat baro mongko mungkur sopa akal wa in nama yartafiu ay pide bisa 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 luhur bisa mulio ya kenek Bisa mulia atau luhur al-ibad sopiro-piro kauloh hodan yang dalam mene, mene no akhirat hodan, ay akhirati, menung bisa-bisa melepus warga, seing duri setengah mati, fidaro jatil zulfa, yang dalam tingkatan-tingkatan, azulfa kang parek, miropi sing pangerane ibad songo pangerane menungso menungso iso dadi wong mulya bisuk sampai iso pare karo Gusti Allah iso kaya-kaya nang iku liwat apa alakon dri ukule ngatos e kirak-kirane akale ibad sakpira ilmu sing digawa menungso Besok mulai yang akhirat ini sudah ada yang berdurit derajat yang menunggu sama besok akal bisa pinter itu antara umur rolas sampai walulas Katanya hati hati Ini bocah antara umur rolas walulas jangan main-main Kalau -main. -so kakian cocok pola gak karuan Kalau besok bisa kaya raya nok suarga bisa jadi jenderal-jenderal nok kono Gumantung pinter akal sampai yang sama-sama lah pinter itu, sing paling buanter antara tingkat SMP SMA sanawiyah aliyah iku dipaksakan nek perguruan tinggi wis gak wani maksa sapa wani maksa itu wis punya hak asasi tapi iku manfaat lanang-lanang nek saman antara umur rolas karo warulas jangan dibuat main-main soalnya sampean bakal iso ngrasakno sampai triliunan tahun bisa no suargo gara-gara iso manfaat no nalikane antara umur rolas sampai lulas. pondok no gak kerasa nonoai dipaksakan dipaksakan mangan sego bungkusan gak apa-apa sembunyi akal digunakan. no mungkin iso ngaji gara-gara umur sak monubien rolas sampai ulas nyereng kok gak, gak nyereng jadi pecut by bapakku kok ya Iku cara Jawaane dawe Gusti Allah iku gampangane begitu. Diteni kabeh iki pedoman lho, aja sampai lali temenan. Wali kul disaiin lan kudu sekabeh ing suwi-suwi. Kaamaton uta pondasi, makna pondasi gampang. Kabeh perkara iku ana pondasine, ana cagake. Eh. Wadah amanatul mukmin uta pondhasine wong mukmin uta cagae wong mukmin iku akluhu iku aklu akale mukmin Masjid senjengger ngene guna pondhasine menungso iso dadi mulya guna pondhasine pondhasine Akali akale menungso Sak iku akeh musa akal dak digunakno, digeugalugalan, gak karu-karuan. Lah akal iso rusak gara-gara wadah e akal iku nek rusak akale malah rusak. Wadah akal opo eling? Wadah akal iku utek. Utek sampean iki wadah e akal lanang-lanang, khususnya cah rungokno. Ayo. Utek sampeyan wadah e akal. Ngene uteke rusak akale wis gak berfungsi. Lah sing iso utek siji minuman keras. Nomor loro Koplo. Ayo, wis anggone Tuban Palewetan dhewe, Kecamatan pelumpang, Awas lho. Wone klebonan pilko 1 wadah akal bujat wis gak iso rusak iso sampe sampe mati. Lah akal wadah rusak gak iso apik dadi wong tua, rata-rata gak iso apik sampai tua, rata-rata matine mati, mati kafir. Ayo nah, lanang-lanang sapa sing gak ana kanek koplok ati-ati lho. Kok koplok sing akal, wadah akal jenenge utak ini utek naik pil koplo koplo itu sarine minuman keras minuman keras sarine toak. Toak itu sing gawe Hmm, bono nanti ya oh, nangan kabeh yuk. hati-hati temenan kena opota sampai negoro gerak polisi gak karo untuk merantas pil koplo pil koplo Radil so, kopro nek diuntal iso ngrusak akal sing diarani utek. Dia Yen sapi rusak gak popo. Lah uteke manungsa rusak, akale gak berfungsi, akibate wis gak ana gunane sampe mati. Wis sedekapan mati, ayokan antarane malaikat karo setan untuk ayokan setan tan ngapir no menungso, mulai kat nyelamat no menungso, Kini wadah akan rusak, mulai kalah. Kulurunga no kabehku, waliku li syai inda kabeh ono pundasini, pundasini. Uang mu'min akal, nah, akalnya rusak gara-gara kena pil koplo, gara-gara ngomit toak, huyar, toaknya kan dari kecil tapi tetap iso ngerusak. pamiko dari akli maw klak kira-kirane kemampuane akale mukmin kira-kirane kemampuane akale mukmin tak ono ono ibadatu apa ibadah mukmin sampean iso dadi wong top nek sampan iso nggunakno akali. Akali so pinter nek gelem ngaji tapi yo ngono mawu Ini iso ilmu yang digomuleh sampai triliunan tahun bisa untuk no sewargau yang dinomor sijek, no. Pala ilmu dunyoh manfaate ana Tapi nok dunyoh no ini untuk kurang manfaati nah, Sampai saiki ini oleh ijazah negeri, oleh ilmu dunyoh, ilmu agama jangan dilupakan, noh. belajar agama. diniai belajar agomo, esok belajar agomo, kecobaiku belajar ke kapal, belajar pertanian, sapi turuti. Iki pedoman kabeh ojo sampai dilalek no. Ama samitum onotora kerungu KB kaulan fujar yang pengucap wong lacut lacut finari ing dalam neraka wong-wong sing lacut-lacut iku lacut, nok neraka Besok sambate kaya apa nek no Al-Qur'ane Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir lauku lamun ono sopo kita iku nasma'u gelem ngerungok no sopo kita upaman aku bian no indonya gelem radio persada ngaji gelem ngerungok pengajian gelem ngerungok no dawe kanjen nabi dawe poro kiai kiai Aunak kiloto gelem gunak akal sopo kita. kena opah open gak gelem gunakno akalku yo. Tentang pendeng rina wingi ngurusi sapi, sapi, sabe esuk-esuk mbuai tletonge. Awan saithik ndolekno pakane. Awan saithik ndolekno ngombene. Maring ngedusi jogo sak piturute. Lho dong-donge doang di sepak mati. Gak iso ngunakno akal. Maku namu kau rau no sopo kita. Kau gelem ngerungok no pengajian pengajian atau gelem guna akalku. Maku orang rau no sopo orang Orau no kufi ashabi sair ing dalam wong kang manggon onon roko sair. Wong kang manggon onon roko sair nro, sair jenengin roko. temen aku gak uripno njurune neraka kaya ngene. Lah kene apa wong-wong sampe mlebu neraka siji gak gelem ngaji, loro gak gelem gunakno akale. Saman saiki nasmu wis ngrungokno ngaji. Saman saiki sing gunakno akale, akal digunakno yo temenan aja dilirwakno. Westo bojo -we mamu pirang-pirang soal jawabhe gak ono dudu menak lali deling-eling temenan lho sampean kudu iso nirakno maknani aja pisan-pisan sampan ngajinok nok kene sampan sampean gak iso nirakno carane kaya apa kene ngarteni carane kaya apa kene maknani ya ditapi Hiling-hiling, sing durung-durung di kitab awas, lanang-lanang ikom. Besok wajib di kitab lo Socah kitab perguna melelimang ewu blokom. Wa'abillahi taufiq wal hidayah, waridu wal inayah, wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.